Sejatine kita sing seniki nyalai musim, bukti nyoto sak niki akeh bayi malah nusune karo sak. Padahal air susu ibu adalah susu terbaik yang dirahmati Allah untuk sistem kekebalan imunitas seorang bayi. Mula nganti Kanjeng Nabi rikala alit dari kota Mekah, ibu meniko yo sakit nyusoni, tapi kepingine anak meniko harus punya air susu yang betul-betul susu murni ingkang sae dan cuaca ingkang sae. Mula dititipaken tenggene kota, namanya kota Sa'diyah. Satu kota tapi yo ora kota banget, roto dusun tapi bahasane alus. Mula saking pun meniko air susu ibu adalah susu terbaik untuk sistem kekebalan imunitas seorang anak. Ning jaman saniki podo bertopeng karo namanya hak asasi manusia, kata seorang ibu yang tidak lagi menyusui anaknya dengan alasan pertama susune sing ora metu, yang kedua maaf ternyata bayine sing ora gelem ngenyot. Yo piye bayi narep ngenyot wong anu padha mambu mbako. Watir ora nyusoni putrane mbok nganti awake berubah, mbok nganti bentuke beda dengan alasan jarene minta dihargai haknya. Padahal susu ibu adalah air susu terbaik sing dirahmati Gusti Allah. Nanging kawit cilik wis padha dijejeli yang namanya zat kimia. Susu formula kan isine zat kimia tok. Wis diimunisasi, sing di ini sing di itu. Akhire jaman sakniki mriyang sithik ngombe obat sirup. Mumet sithik ngombe obat sirup. Sumeng sithik dijejeli obat sirup. Mula wingi sampai ono bocah anak-anak yang ternyata goro-goro ngombe obat sirup malah kena penyakit ginjal akut, sampai harus cuci darah 1 hari 4 kali. Bahkan kata bayi ingkang meninggal dunia, akhirnya obat sirup niku ditarik saking peredaran apotek hingga kapolsek polisi turun tangan supaya obat sirup niku ditarik. Mula kemarin ada tetangga saya nembe buka puasa, padahal orang dewasa nih, nembe buka puasa karena mumet ngombe obat sirup. Bareng obat sirupe diombe terus kejang-kejang jebule kesirupan. Ternyata bukan musim yang nyalai kita, menungsane sing sakniki do nyalai musim. Diantaranya ora anggone tapi diterjang mawon. Ada ungkapan bakal teko titi mongso bocah ilang soko pengudange ucul soko gendongane. Apa iku maksude? Ketika malaikat Jibril bertanya kali Kanjeng Nabi, ya Rasul kapan datangnya hari kiamat, ternyata Kanjeng Nabi mangsuli sing takon karo sing ditakoni padha-padha ra ngertine. Nanging sinoso, namung Gusti Allah ingkang tahu kapan datangnya hari kiamat. Gusti Allah paring pirsa tanda-tanda datangnya hari kiamat, salah satunya apabila seorang ibu melahirkan tuannya. Apa maksude? Nek wong tuane sugih anak dadi raja, tapi giliran anake sing sugih wong tua dadi babune. Napa pun nyoto jaman saniki? Napa pun nyoto jaman saniki? Bukti nyoto salah satunggale kathah cucu, kathah putu padha dititip-titip nomar anggone mbae. Onten teng pasean? Onten teng pasean? Mangkat wonge? Ibu sing teng lebet bale dusun tambak selo batin. Mumpuni. Ikut campur urusan keluarga. Rada deres jawae.
Salawat malih, salawat malih. Sing ngasto payung-payunge diagem kali maca salawat. Kersane nambahing berkah pengasan dinten menika. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ge cawai roto ageng ibu, boten namung roto tapi ageng tenanan. Kula nggih bingung badhe mempersilakan lungguh wonten pundi? Amargi niki memang sudah full jamaah. Sinasa panjenengan kejawahan, mudah-mudahan niki jawah jawah ingkang beto manfaat. Amin. Jawah ingkang beto barokah. Amin Allahumma. Amin. Dene kene udan terus mboten? Lanjut mboten? Tetap lanjut. Sampai jam kangsal sonten? Nek kudanan iki sampai jam kangsal sonten ibu kuat. Sampai jam 5 sore kuat? Bapaknya sanggup? Bapaknya sanggup, ibunya kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Dan sampai betul manfaat, betul barokah. Kita ingin lungguh wonten mriki nambahin masalah Allahumma. Saat ini lanjut, kula sawer dulu ini grup rebana dari mana? Grup rebana dari? Oh dari tadi ya Allah. Niki kula sampe rumin kersane tambah semangat anjir. Sami-sami giliran nopo saweran. Giliran nopo saweran, nggone nopo banter. Kula seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Sama-sama vokal. Tapi nek santri kan lagi belajar mendawamkan solawat. Mula moga-moga anak santri kita yang lagi belajar mendawamkan solawat. Santri nggih? Santri setengah tua. Moga-moga tambah solawat, tambah mahabbah, moga-moga tambah syafaah. Amin Allahumma. Bukan musim yang nyalai kita. Kita yang nyalai musim. Niki dudu panitiane sing wingi ora poso. Wong ibu kep kados ben nganti mbalangno sempak ning ngene dhuwur gendeng ben diparingi tingkas terang kok. Pun ra direda hujannya. Pun ra direda. Jujur mawon kula niki saged ngendhek udan. Guyune aja ngece sampean. Aku ngomong tenanan, kulo sakit ngendek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Terus pundi, terus pundi? Oh ya Allah, yo ngapunten pak. Niki sing temriki persis tengah dape talang soale pak. Dados payunge diagem niki karena memang leres-leres kudanan saka nginggil. Nggih, enggak apa-apa malah nek payungan sengaja kanggo ngaling-alingi mrongose mumpuni. Makasih. Niki sengaja nggo nutupi mrongose mumpuni. Ngapunten nggih Bu nggih. Niki memang situasine darurat dados payung nutupi mumpuni diprotes njenengan. Monggo kali lungguh montong mriki saged Ibu kersane sing teng wingking mboten sami protes. Tak ulang leh. Bukan musim yang nyalai kita, tapi kita yang nyalai musim. Ora saanggone dilakoni ning diterjang kemawon. Di antaranya ana bocah ilang saka pengudange, ucul saka gendongane. Nek wong tuane sugih anak dadi raja, tapi giliran anake sing sugih wong tua dadi babune. Ana cucuk putu dititip-titip nomarenggone mbae. Ndak ada dalil yang melarang cucu dititipkan ke mbah, enggak boleh. Mboten nonten, itu terserah hak intern keluarga. Tapi mbok ya dadi anak ki mikir, wa man nu'ammirhu nunaqqisu fil khalqi, barang siapa dipanjangkan umurnya, dikurangi nikmatnya. Wong angger wis tuwa, Bu, wayahe golek sangu. Nggih to, Bu? Umur 11 diajari welas asih. Umur 30 lagi temelang temelung golek ngilmu, golek bondong, golek pengalaman. Umur 40 gari wayahe petang petung.
kuwi dunya ilmu sing digo golek arep go sangung ibadah napa mboten. Nek wis umure 40 ningkat umur 50 wayahe cekat-ceket. Cekat-ceket arep nyang ngendi? Umur 50 niku Bu nyambut gawe teng luar negeri wis ora payu. Kerja ting kuli bangunan teng proyek wis gak laku. Maka 50 wayahe cekat-ceket karena badhe umur 50, 50 sejatine wayahe tindak. Tindak teng pundi? Tindak teng ngarsane Gusti. Bapake jawab, "Yo mau aku mati umur 50, mumpung ini nganti 100. Ora usah nawin dadak umur 100, Pak. Wong Kanjeng Nabi mon yusane 53 tahun. 50 sejatine wayahe badhe tindak. Oh, niki mboten namung ilmu takatik asal matu. Niki umur wayah 50 wayahe cekat-ceket, 50 sejatine wayahe tindak. Lah kok diparingi umur wis wayahe tuwa golek sangu malah ketitipan putu. Sapa mbah sing ora cinta karo putu? Sinten mbah sing ora sayang karo cucu? Ning jenenge nitip wis seminggu rong minggu jenenge nitip. Nitip kawit bayi abang sampai bayine brengosen. Kuwi dudu nitip tapi numpang urip. Jenenge mbah ketitipan putu. Sholat dadi ora khusyuk. Sholat duhur nembe takbiratul ihram Allahu akbar kita ning setengah siji kok putuku durung balik dolan ya. Maca kabira, ya Allah, ki jangan-jangan bocah dolan ning blumbang malah kecemplung mar ya Allah. Nembe maca kabira wis kepikiran putune kecemplung blumbang. Tinggone ngibadah ora khusyuk. Saniki teko titi mongso. Bocah ilang saka pengudange, ucul saka gendongane. Dolali nggone dadi anak karo wong tuwa. Biyen lagi alit nggone digadang-gadang karo wong tuwa. Ibuke ndonga karo anak. Padahal anake tukang becak. Mae nggone ndonga yo apik. Anak sultan, anak sultan, anak sultan, anak sultan. Padahal anak itu tukang becak. Ning dikudange anak sultan, anak sultan, anak sultan, anak sultan. Ya ora mungkin goreng utang tukang becak, tukang becak, tukang becak, tukang becak. Kepinginane wong tuwa tiyang sepuh ibadah anak sing kudu luwih alim. Wong tuane mulya kepingine anak sing luwih mulya. Direwangi kurang turu. Anak rewel nangis mawon. Wayah bengi nganti kurang turu. Musim udan longko srengenge. Biyen nengak ora nganggo pampers, Bu. Nanggone popok. Kan ora ana srengenge disuwek-suwekno jarit karo mae. Direwangi nipo nangis sirah kanggo sikil, sikil kanggo sirah. Meme kekeratus keringet banting tulang setengah mati. Wayah bengi disolawat. Kuwi kudangane mak teng anake. Bareng anak gede sithik. Diperintah tuku lombok kok mendelik-mendelik. Ndok, rene nyang warung, mae ditukake lombok, mae direwangi masak ya, Nduk. Bocah jawab. Nembe pentah, pentah meneh. Mau tuku kemiri saiki tuku lombok. Nek perintah tadi siji kalau adalah perintah. Ibu disentak ngono kuwi, maaf-maaf, disilet gak krasa lara. Babaran nganti ping rolas anake dadi wong kabeh longkos dadi cempek. Babaran tarone nyawa menurut seorang ibu gak krasa sakit. Karena yang paling sakit adalah ketika disentak teng anake. Diploro iteng anak sakitnya luar biasa. Kaya dina arep kiamat rasane. Langit arep runtuh. Gondok-gondok gedene sak klopo teng telak mriki. Buka dadi bentar tuku lombok kok mendelik-mendelik karo mae. Mae jawab, "Ya Allah, ya Rahman."
Duh anak kok model ngono tenan ya. Orang rumangsani awakmu. Dadi anak angeng wulan 10 dina. Pating penduso ning jero weteng. Apa meneh lagi metenge kowe ngidam jaluke macem-macem. Musim rambutan orang jaluk rambutan. Tengah wengi jalukane klopo nom. Isuk-isuk jajane pentol. Bareng lahir modele kaya kowe ya. Nek pantes tek lebokne meneh kowe bocah. Apalagi lagi metenge kowe bulane tuwa. Turu miring ora kepenak. Melumah rasane pegak kemurep ora dadi. Langgar meteng turu karo kemurep. Kasure kudu dibolongi dhisik. Apa kowe mikir tekan samono? Apa mun lagi babaran ngetokke kowe taruhane nyawa. Keringet air mata nyampur dadi siji. Kene nggone ngeden sekuat tenaga kok bapakmu nggone takon wis metu apa durung? Metu apa durung? Metu apa durung? Metune angel lan ndase gegeden. Ini yang menjadikan doa seorang ibu mustajabah, doa seorang bapak niku karomah. Kalau surga di bawah telapak kaki ibu, tapi barokah niku di telapak tangannya seorang bapak. Ojo sampe gawe mrino atine tiyang sepuh, sekali ngucap langsung tembus langit pitu. Maaf-maaf bu, nek cah jaman saniki diomongi ro diangel. Benten kali cah jaman biyen. Cah jaman biyen sak nakal-nakale bocah jaman biyen, enggak wani sampe mlorok iki karo ibuke. Nggih to, Bu? Maaf-maaf. Kita tiyang sepuh doane mustajabah. Lah kok ngomongi anak dibantah karo anak? Sane kita tanglet. Bu. Pernahkah Anda ngomongi anak, anak niku radi rewel? Pernah? Dibantah karo anak pernah? Maaf, mungkin kita tiang sepuh sing kurang tirakate. Tak ulang. Begini konsepnya. Bu. Doane ibu kan mustajabah. Lah kok ngomongi anak ora dirungu karo anak? Ngomongi anak kok dibantah? Maaf ya. Mungkin kita orang tua yang kurang tirakate. Apakah perlu anak dipuasani? Sekelas Kanjeng Nabi, titelnya maksum, bersih dari dosa, pangkatnya kekasih Gusti Allah. Ketika kepingin kagungan putra saya, Kanjeng Nabi tirakat poso kawan dosa dinten. Tetap sahur, tetap buka, tapi nggone poso kawan dosa dinten menika pisah ranjang sementara kali Sayyidah Khadijah. Bareng poso kawan dosa dinten, di salah satu harinya Gusti Allah ngutus malaikat Jibril mandap teng bumi membawa makanan dari sorga. Yang makanan dari sorga ini untuk menu buka puasane Kanjeng Nabi di salah satu poso kawan dosa dintene. Bareng cekapan poso kawan dosa dinten, Kanjeng Nabi kondur tenggene dalem kepanggi kali garwane ipun menika Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Beberapa waktu kemudian Sayyidah Khadijah hamil melahirkan seorang bayi perempuan dipun paringi asma Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, yang riwayatnya sangat masyhur. Putrine Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah cantiknya luar biasa. Wah, jangankan wong lanang. Wong wedok padha dene wong wedok kepanggih kali Sayyidah Fatimah sampai insecure. Kok jahe kencur? Insecure Bu Sartina. Ning arep dhewe salah pahaman. Insecure niku minder, Bu. Minder. Enggak percaya diri. Bayangkan ya, wong lanang ketemu Sayyidah Fatimah putrine Kanjeng Nabi niku sampai minder, Pak. Apa meleh wong wedok? Salah. Dadi angel kan gara-gara jahe kencur sih sampean. Wong lanang ketemu Sayyidah Fatimah niku jatuh cinta mergo saking cantike.
Lah wong wedok ketemu Sayyidah Fatimah niku insecure minder. Kenapa minder? Karena ternyata Sayyidah Fatimah tidak hanya cantik secara zahirnya, tapi ternyata cantik secara intelektual, cerdas, berwawasan luas, IQ-nya tinggi, daya hafale kuat. Mula Sayyidah Fatimah niku terkenal masyhur riwayatnya bahwa luar biasa kecantikannya. Karena apa? Karena putrine Kanjeng Nabi dan ditirakati ten tiyang sepuwe. Niku sekelas Kanjeng Nabi, Bu. Kersa muasani anak. Lho kita umat Kanjeng Nabi, putane lagi teng pondok kok rewel, niku wajar. Bocah teng pesantren kok rewel, berarti tiyang sepuh sing dereng ikhlas niku. Ben ikhlas kepripun? Setiap sholat maca Fatihah ping 40 ji, mun diadiaken kali Kanjeng Nabi, diadiaken kali Syekh Abdul Qadir Al Jailani, diadiaken kali para wali songo, kali guru-guru, masyayikh-masyayikh, njur dihadiahi Fatihah khusus nggih putrane panjenengan. Setiap sholat dihadiahi Fatihah ping 40 ji. Niki kudu ikhlas. Tiang sepuh kudu seneng tirakat. Wong seneng tirakat niku doane dekat dengan Tuhan, paling caket kali Gusti Allah. Bukti nyoto jaman biyen, Bu, dukun bayi kuwi gak direwangi karo alat canggih. Biyen dukun bayi niku hanya direwangi wasilah Fatihah, tapi direwangi tirakat gentur tapane mangan longan turu longan. Wong biyen persalinan babaran mboten teng rumah sakit, Bu. Wong dokter tesi jarang, bidan desa nggih longko. Wong bin babaran enggak ada yang operasi sesar. Betul. Betul. Wong bin enggak ono alat canggih lho. Kok enggak ada wong biyen niku sing babaran operasi sesar. Bin babarane normal kabeh, direwangi karo dukun bayi. Maka di Cilacap daerah kula onten satu ungkapan, dukun bayi kok nganti lepas zikir, dukun bayi kok nganti ora sholat, doane tambar. Napa ki tambar? Doane luntur, gak mandi, gak ampuh. Mula nek dukun bayi kudu ahli tirakat, mangan longan turu longan, mangane dilong seneng poso turune yo dilong seneng qiyamul lail. Maka dukun bayi sekali ngucap doane ampuh. Dukun bayi ngucap, ya Allah, ki sartina arep babaran ngedene angel, ya Allah, ki tulung ya Allah, sartina dipun paringi lantaran wasilah, muga-muga nggone babaran kanthi lancar tur gangsar Al-Fatihah. Biyen ngucape enggak Al-Fatihah, Bu. Ngucape Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ih, guyune aja ngece sampean. Walaupun wong biyen nggone ngucap Arrahmanirrahim, asyhadurruh. Saya ulang. Asyhadurruh dongane nyambung kali Gusti Allah. Mungkin Al-Fatihahnya masih fasih kita, tapi bisa jadi lebih kobul Fatihah wong biyen. Contoh, tongkatnya Nabi Musa alaihissalam oleh Nabi Musa nggebuk segoro, segorone terbelah jadi dua. Tapi walaupun sama-sama tongkatnya Nabi Musa dicepeng teng mumpuni nggo gebuk segoro, jangan kon nggo gebuk laut. Nggo mentungi ula ora mati-mati ulane. Walaupun sama-sama tongkatnya tapi beda teng tirakate. Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar hidup-hidup oleh Raja Namrud, sama sekali enggak ada luka bakar sama sekali. Malah genine dadi krasa adem. Benten nek mumpuni sing dibakar mateng, Bu. Karena nopo? Benten teng tirakate. Al-Fatihahnya kita mungkin lebih fasih ketimbang Fatihah wong biyen. Tapi wong biyen direwangi gentur tapane, mangan longan turu longan, dukun bayi ngucap, "Ya Allah, paringi wasilah kisartina babaran Al-Fatihah." Babar, brah, brah, brah.
ngendi dukun bayi ngucap, boten namung teng Indonesia, sampai teng Turki bu, bukan turunan kidul nge, negara Turki bu, tenggene Istanbul mereka ada adat yang sama di desa dan daerah Pulau Jawa. Nek nembe babaran patang puluh dino ora oleh metu omah. Percaya ora percaya silakan padosi sejarahe. Ternyata patang puluh dino ora oleh metu omah, ucapane dukun bayi cetha. Nek manut patang puluh dino nembe babaran ora metu omah, sekali metu ayune luar biasa. Jangankan tanggane bojone dhewe penganti pangling. Maksude bo sakjane niki mboten namung sekedar adat, secara keilmuan bayi niku tesi ringkih apa meleh tesi bayi abang. Dikowo-kowo tenggene tempat umum mbok nganti nun sewu bayi niku tesi kathah sawane. Kuatire mbok ngantos kena sawan dan lain sebagainya. Sakjane maksude ngono. Maka ibune teng dalem kon iso njogo diri nembe babaran, maka ternyata ora entuk mangan sing pedes-pedes. Kok ngapusi mangan sambel ngakune ora mak sing mencret bayine. Tetep ora ngaku nyatane bayine sing ana wijine lombok. Uniknya to mriku niku. Sing mangan sambel mae. Lah kok mak sing mencret bayine? Itu masih wajar, kok mawi ana wijine lombok ngono ku ibu. Mula nek jaman biyen nembe babaran, sing nembe babaran batu dipilisi kunir biyen tapi niku saniki duka mboten ngertos. Sale kan nek wong biyen niku mboten dijahit, Bu. Wong biyen mboten dijahit mung dilepok-lepok notro. Karena enggak dijahit mung dilepok-lepok ketok, mula batu dipilih si kunir. Uniknya sing dipilih si kunir batu sing garing dalan bayine. Percaya ora percaya nyatane ngono bu, enggak dijahit loh mung dilepok-lepok ketok, sing dipilih si kunir batu sing garing dalan bayine. Ampuh dongane wong biyen. Nyata meleh para penjajah kocar kacir melawan para pahlawan kita. Lono pesawate londo liwat. Pahlawan kita hanya bersenjatakan bambu runcing dan kiai kita hanya pakai sorban. Ono pesawate londo liwat. Kiai kita hanya dongani sorbane bismillah Allahu Akbar. Sabet nomaring langit mak. Bet pesawate londo tiba. Guyune jenengan ra percaya, Bu. Pantesan bocah jaman seniki nek dielingno padha duwe akhlakul ngeyeliah. Cocok seniki ngeyel-ngeyel banget. Nduk, kowe iki duwe bayi abang. Aja digawani lungan-lungan, ora ilok, pamali. Aja lunga-lunga waya magrib ya, Nduk, ora ilok. Bocah jawab, "Alah, mitos." Jawabannya mitos, ibu tahu mitos enggak? Mitos itu sama dengan pret. Mitos, pret, kui ungkapan gombantai omongi wong tua. Padahal bisa enggak entuk lungan-lungan maghrib, kanan jenab bingkang dawaken, maghrib sende kolo. Cara mereka apa? Sambi kolo. Sande. Sambi kolo. Lo kolong wewe kiki piye je? Kok malah jadi kolong wewe? Cara Cilacap sendekala, cara Temanggung sambi kolo, cara mriki sambi kolo, kolo, kolo mangkok, kolo, mengo. Jadi mengomawon nggih. Kala mengo. Leres niku Bu Kados, kala mengo. Ya ora apa-apa,
ini tambahan kosakata untuk saya. Akhirnya kula dados ngertos cara Cilacap sendekala cara Temanggung sambi kala mriki kala mengo. Jeneng Nabi ingkang dawaken wayah maghrib kala mengo. Setan, jin, iblis lagi metu sapa? Bahkan jenab bingkang ngendikaken nek waya maghrib lawang kon dikunci sampai jendela ditutup, gelas buka kon ditutupi, mangkok ngeletak kon dikurepno sampai senjata tajam gak pareng sembarangan ngeletak teng omah. Kala mengo setane lagi padha sapa? Dan ternyata setan menurut Kanjeng Nabi paling seneng manggon teng tempat sing kosong, kotor, gelap, najis, lan mengo. Nganga. Dados nek ana bagian sing kosong nek waya maghrib niku kan ditutup, baik niku gelas, mangkok enggak boleh sembarangan ngletak. Lha nikilah kenapa nek bayi sare maghrib malah jur digugah, kon podo tangi terus dipangku Bu. Karena wong turu niku pikirane mengo. Percaya ndak percaya tanglet kali dokter tenggene ilmu psikis Bu. Wong turu niku setengah sadar pikirane mengo. Kuatir nek turu waya maghrib niku rep-repen cara ngen kula. Gampang kepanjingan setan. Mulo enggak boleh banget niku maghrib-maghrib sare. Niki lah kenapa waya maghrib gak boleh lungan-lungan karena memang maghrib kuwi kala mengo setan iki padha sapa. Ning caca masa niki dek elino ngono jawabane jarene mit alias wong biyen gentur tapane mangan longan turu longan dongane ampuh nebak mungso ki cetha jaman biyen. Kenapa? Karena direwangi tirakat. Mula jaman biyen Masya Allah umure dawa-dawa badane sehat-sehat. Mbak Putri mung ngagem tapih, ibu tahu tapih enggak? Jarit-jarit mung diblebet jarit nganggo klambi mbayak selendangan ayune luar biasa. Cuaca lah auranya niku ketoro sebab napa direwangi tirakat. Mula wong biyen awake ki langsing-langsing. Maaf yang lemu rasa tersinggung jenengan, sing penting wong lemu ki ngaku. Wong lemu ngaku aja wong lemu ora ngaku. Jan iki akeh wong lemu ngucap jane aku mangane sithik. Lali nyekel HP, ngemil nonton TV, ngemil muslimatan, ngemil fatayatan, ngemil rutinan dibaan, ngemil ting hajatan malah kesempatan ngemil kemawon. Bareng ngono ki ngomongi sajane aku mangane sithik. Iki bisane lemu kan gara-gara suntik kabeh. Roto-roto jaman saniki. Lah wong biyen awake langsing-langsing padahal halo kudune wong sing penyakitan ki wong biyen. Kenapa wong biyen ki geragas? Wong biyen apa be dipangan Bu? Godhong jambu kluthuk sing pucuke tesinom dipangan. Oh ya kintil gapet krekel ngamel. Pelempake le si pentil ditul-tul uyah ki doyan wong biyen. Betul. Leres. Sampai-sampai wong biyen Bu jambu kluthuk ki ora usah mawi dadak dikumbah. Mung dikerut-kerutno tapi langsung dikletak wong jaman biyen. Harusnya wong sing penyakitan wong biyen, tapi nyatane wong biyen umure dawa-dawa maca Quran gak pake kaca sambung lho wong biyen malah. Mlaku yo banter. Padahal jaman Mbak Putri cilik jamane jaman paceklik. Gili dalane si podo jebrik angger bengi peteng dedet jalaran durung ana lampu listrik. Anake rolas podo pating keringik mangane aris gedang butin gaplek angger keseretan mendelik-mendelik. Bajune karung goni tanpa benik sampai-sampai awake gatel kena penyakit gudik. Penghiburane nawung sero jangkrik karo kicik. Kuwi ngomong buri ketemu ik kuwi perlu diracik. Nek pantes bayaranku paling larang.
jaman biyen karena ahli tirakat malah ora penyakitan, malah jaman saniki penyakit warna-warna. Wong biyen maring bedil gak wedi, maring macan gak wedi, maring granat gak wedi, tapi kita wis merdeka, jenengan maring emping melinjo malah podo wedi. Ibu nyekel dengkul, ya mumpuni asam urat, maring emping melinjo tok wedi kita. Sale nopo mungkin kita sak niki sing do kurang tirakate. Maka hari ini kita merti dusun Tambak Selo, niki kita diingatkan, mari kita mensyukuri nikmat dusun kita sing barokah dengan cara kata-kata do tirakat. Mudah-mudahan kita semua ka hadir wonten mriki tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, diparingi donya ingkang saleh-salehah, warga masyarakat ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Tambak Selo dijauhkan dari segala wabah musibah, dijauhkan dari malapetaka, dijauhkan dari mara bahaya, dijauhkan dari segala macam bencana. Dados dusun ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pengumuman, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Duatipun imami kalian akhinal kiram Ramo Kiai. Anjeh Ramo Kiai. Nggih, Ramo Kiai Abdul Mujib badhe nderek mengimami doa pengasan dinten menika. Mosun ampun kontur ampun cengkarumin, samangke doa badhe dipun imami kalian akhinal kiram Romo Kyai Haji Abdul Mujib. Sumangga saking kawula sepindah Pak Kepala Desa Ibu Kadus matur sembah suwun sanget, kula sampun dipun fasilitasi nderek silaturahmi kalian warga masyarakat Pasean Tambak Selo. Mudah-mudahan sabi bare doa panjenengan kondur kanthi wilujeng widodo lir ing kali saking sambe kala menapa saged pinanggih mali wonten ing sanes majelis. Sedaya lepat nyangke pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitakwa.